Ada Adista Musik, ada Kak Audio dan juga Dede Media Pro Multimedia. Oke. Asmoranolo Berande Intan Juga Mas Ardi Mahesa. Baik. Sumawur cahya lintang asri rinanggo ing awang-awang anyakseni prasapaning ati amung sira suwita kang tak tresnani. Media Pro Media. Oke. Goyang dong. Mas Wong ayu jadi mating tiram sari. Ya mong sira. Ya mong sira mongko mesti kaning nolo. Senajan sing widodari tumurun ing arca padha sedyaku ora bakal lingguh ing prasapa. Nyuwun tumurune lintang lan mudhune rembulan yekti bakal tau juti awit gedene tresnaku marang sira.